kawilujengan miwah kabagaswarasan mugi tansah kajiwa kasalira dumateng panjenengan dalam kula. Bapak Ibu dosen ingkang dahat kinurmatan, para narasumber ingkang kula hormati, saha para rawuh ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga sesarengan ngaturaken puji syukur dumateng karsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanugrahan saha kasarasan saengga panjenengan dalah kula sedaya saged kempal manunggal wonten ing adicara seminar ing dinten menika. Para rawuh ingkang kinurmatan, ing kalodhangan menika kula Putra Anugrah Widya Pratama minangka pangarsa panawung krida ngaturaken sugeng rawuh dumateng Bapak Ibu dosen, para narasumber saha pasarta seminar ing dinten menika. Kula ngaturaken agunging panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun nyengkuyung saha kersa rawuh wonten ing adicara seminar ing dinten menika kanthi tema Sinergi Tradisi saha Inovasi ing Kabudayan Jawi. Kula ugi ngaturaken panuwun dumateng para narasumber ingkang badhe paring kawruh dumateng panjenengan dalah kula. Mugi punapa ingkang badhe dipunandharaken saged dados paedah saha pitedah. Kula minangka pangarsa panawung krida ugi ngaturaken agunging pangapunten ingkang kathah menawi wonten kekirangan saha kalepatan wonten ing adicara ing siang menika. Mugi adicara seminar ing dinten menika saged lumampah kanthi gangsal saha saged dados inspirasi saha pitedah tumrap panjenengan dalah kula sedaya utaminipun ing babagan nglestantunaken kabudayan Jawi. Mekaten ingkang saged kula aturaken, mbok bilih wonten lepating atur anggen kula matur, kula nyuwun agunging samudra pangapsama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.